ngono. Lho dengklekmu nang ndi, Tin? Napa ta? Oh, kaya apa? Lah napa lho wong cetan nang kono. Lah tak kira ilang ketutupan Ika. Ika ki ketoke awake ramping nek iso nutupi ya. Senengane ora. Ayo dibawani pepeling. Ya, ya. Sik tak tilekane anu wis ora ana tanda bebas. Ya. Rukun Islam. Neno. Ya. Karo madhep mengarep aja nyamping. Nah, madhep ngarep lho. Ngematke TV. Wis tak matke. Rukun. Ya. Aja nyemer-nyemer cangkeme ndak ketok elek ning TV. Tetep ayu kok lho, ayu banget. Wah. Waduh. Ah TV ku TV ngapusi. TV sing saiki ki iso mempercantik orang.